warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli al-ayah ma ba'du. Hadratal muhtaramin saking para alim, para ulama, para kiai, wabil khusus dumateng panjenenganipun Romo Kiai Samsudin Al-Faiz saking telatah Desa Pakel, Kecamatan Watulimo, ingkang saduhu kita bekteni dawuh-dawuhipun, ugi ingkang tansah kita antu-antu barokah doanipun. Dumateng para sesepuh, para binisepuh, para pepunden ingkang sampun pono ing pamawas lebda ing pitutur ingkang tansah kula bekteni, boten kasupen dumateng segenap jajaran pengurus ranting NU Desa Joho, baik saking jajaran Suriah, Tangfidiyah, ugi sedanten banomipun pimpinan muslimat, fatayat, boten kata lumpen dumateng para sahabat Ansor, sahabat Banser yang telah menjalankan tugasnya dengan baik. Dumateng para pejabat pemerintah Desa Joho, wabil khusus dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Joho, ugi dalah sedanten perangkatipun, ugi dumateng para Bapak BPD ingkang sedanten tansah kula mulyakaken, dumateng para wali santri Madrasah Diniyah Hidayatul Mubtadiin, ugi anak-anak sedaya, santri putra, santri putri ingkang tansah kula tresnani, ugi kanca-kanca saking grup sholawat Babun Najah yang kami banggakan. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Minangkani atur kula wonten ing menika majelis ingkang sepisan, semonggo panjenengan sedaya kula dherekaken manengku puja miwah ngaturaken puji syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Dene ing kalodhangan dalu punika kula dalah panjenengan sedaya saged makempal, saged manunggal wonten ing majelis menika kanthi pinaringan slamet ulujeng, boten wonten alangan satunggal punapa. Pramila monggo kita syukur wonten ngarsanipun Allah kanthi ngucapaken kalimah tahmid bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Mugi-mugi pinanggihan kula dalah panjenengan sedaya wonten ing majelis menika estu-estu ndadosaken sababiyahipun beto manfaat maslahah fidini wa dunya hatal akhirah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Angka kaping kalihipun doa sholawat dan salam mugi tansah katetepaken dumateng Nabi kita Sayyidina wa Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun ngentasaken umatipun saking zaman kebodohan, zaman pepeteng,
menuju zaman yang terang benderang inggih punika kanthi dasar agama Islam. Mugi-mugi kula dalah panjenengan sedaya kalebet dados golongan umatipun ingkang pikantuk syafaatipun benjang wonten ing yaumul qiyamah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Minangkani pengurus Nahdlatul Ulama ranting Joho, kula ngaturaken agunging panuwun dumateng sedanten panitia, dumateng pengurus pengasuh Dewan Asatid Madrasah Diniyah Hidayatul Mubtadiin ing dalu punika sampun ngawontenaken haflah agursanah ugi bekerja sama dengan masyarakat Dusun Weru khususipun ingkang ing dalu menika ugi ngawontenaken adicara halal bihalal. Pramila lumantar wonten ing majelis menika minangkani pengurus NU ngaturaken matur nuwun dene Madrasah Diniyah mriki ugi masyarakat mriki sampun kompak ngawontenaken pengaosan. Alhamdulillah nggih dari tahun ke tahun nggih niki pun saya rame saya kathah ingkang hadir. Alhamdulillah. Para bapak, para ibu, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Estunipun kula minangkani pengurus Nahdlatul Ulama ranting Desa Joho ing antawisipun 2 bulan kepengker saderengipun siam Ramadan menika ngawontenaken pembentukan kepengurusan ingkang dipun pandhegani utawi dipun pimpin kalian MWC lan ing kesempatan menika nggih ngapunten kula katunjuk kapatah dados tang fidyahipun pramila estu sanget kula nyuwun doa pangestu panjenengan sedaya mugi-mugi kepengurusan wonten ing Desa Joho menika Nahdlatul Ulama ranting Joho menika saged ngemban amanah menjalankan tugasnya dengan baik sesarengan kalian para jamaah sedanten. Dados kepengurusan Nahdlatul Ulama menika nggih mboten benten kalian sistem pemerintahan Bapak Ibu. Secara struktural mulai dari pusat menika ngantos turun ke bawah menika nggih istilahipun tidak berbeda jauh dengan sistem pemerintahan secara organisasi. Menawi pemerintahan menika tenggene pusat wonten pemerintah pusat NU, wonten pusat menika nggih wonten ingkang namanipun PBNU, Pengurus Besar Nahdlatul Ulama. Mangke mandhapipun menika nggih wonten provinsi. Nek negara pemerintah niku nggih enten pemerintah di tingkat provinsi. NU nggih ngaten. Menika namine PWNU, Pengurus Wilayah Nahdlatul Ulama. Sak ngandhapipun malih di tingkat kabupaten ataupun tingkat kota menika wonten PCNU, Pengurus Cabang Nahdlatul Ulama. Sak ngandhapipun malih
yang notabene di tingkat kecamatan menika wonten MWC, Majelis Wakil Cabang. Sak ngandhapipun malih yang kedudukannya di tingkat desa menika naminipun pengurus ranting. Nah, sak ngandhapipun malih napa taksih wonten menawi teng desa niki sak ngandhapipun malih menika dusun, kepala dusun nggih. Termasuk dusun Weru, Krajan, Ngrandu. NU nggih ngaten di bawahnya ranting menika wonten pengurus anak ranting yang notabene juga di tingkat dusun. Lan alhamdulillah nggih nembe kemawon beberapa hari yang lalu kita sudah membentuk pengurus di tingkat dusun atau yang disebut dengan pengurus anak ranting. Alhamdulillah dari ketiga dusun di Desa Joho sudah terbentuk semua, dusun Ngrandu, Krajan dan dusun Weru. Lah mangke monggo untuk di dusun masing-masing damel kegiatan keagamaan, ngurip-urip kegiatan keagamaan monggo dipun sekuyung sareng-sareng. Suatu contoh kados dalu niki. Dalu niki halal bihalalipun masyarakat atau jamaah sedusun Weru. Pramila monggo ingkang kegiatan keagamaan kados rumiyin-rumiyin menika dipun uri-uri malih. Ngrandu niku nek rumiyin menika damel nggih damel halal bihalal. Namun nggih napa nggih suatu hal nggih dadak macet barang. Terus akhiripun ing taun kepengker menika damel peringatan pengajian peringatan Maulid Nabi niku pas bulan Mulud. Mangke ingkang Weru niku nggih monggo dipun lajengaken tahun depan mungkin nggih sedusun Weru menika saged kompak ngawontenaken pengaosan malih. Mangke Krajan nggih ngoten. Lah menawi wonten tingkat ranting nggih niku rumiyin sampun wonten agenda periode ingkang kepengker sampun wonten agenda menika pengaosan setiap nggih mboten setiap setahun sekali mboten namung mendhet wonten ing wulan Muharram nggih utawi wulan Suro menika bekerja sama kalian pemerintah desa niku ingkang NU. Saklintunipun niku nggih wonten kegiatan Lailatul Ijtima. Nggih. Napa niku Lailatul Ijtima? Lailatul Ijtima niku lail niku maknane wengi, bengi ngeten niki. Ijtima niku kumpul. Dados nggih membuat perkumpulan di malam hari namun kumpul niki kumpul ingkang beto kemanfaatan. Mboten namung sekedar kumpul nggih. Kumpul ingkang beto kegiatan keagamaan, kemanfaatan. Di situ ada majelis dzikir, wonten majelis ilmu dan sebagainya. Mungkin wonten bacaan istihosah, istihosah sarengan, terus ngaos tafsir Yasin, terus program-program NU dan sebagainya. Niku program NU ingkang kaitane kalih Lailatul Ijtima. Setiap selapan sekali niku pas tepatipun menika malam Ahad Pahing. Terus mangke tempatipun niku gilir gumanti, giliran Masjid Mushola se Desa Joho. Ingkang kala malam Ahad Pahing menika sampun dipun buka wonten Mushola Al Hidayah ngledok sekaligus
halal bihalal takmir Masjid Mushola sedesa Joho ugi para pengurus NU lan sedaya banomipun nggih. Termasuk tenggene mriku wonten muslimat fatayat nggih, IPPNU, wonten Ansor, wonten Ibnu, terus wonten Pagar Nusa dan sebagainya ingkang saklebetipun banom wonten ing struktural kepengurusan NU. Dados menika gambaran umum utawi kegiatan wontenipun ing Nahdlatul Ulama. Ing salajengipun magepokan kalian adicara dalu menika inggih punika haflah akhir sanah Madrasah Diniyah Hidayatul Mubtadiin. Alhamdulillah berjalan kanthi lancar nggih. Pas suasana dalu niki nggih tepat nggih, boten jawah, boten sumuk Bu nggih. Dados pas acarane napa nggih? Hawane niki pas ngoten. Dados putra-putri panjenengan ingkang wau sampun menampilkan lalaran Asmaul Husna napa malih wau? Aqidatul Awam dan sebagainya nggih, luar biasa. Pramila nggih kula mengapresiasi kegiatan dalu menika adalah kegiatan ingkang sae, ingkang luar biasa. Mugi-mugi pinaringan manfaat lan barokah, Allahumma amin ya rabbal alamin. Dados panjenengan sedanten nggih antawisipun wali santri kalih Dewan Asatid nggih sampun sami kompak saiyek saeka praya damel kegiatan menika. Nggih, namung kemawon panjenengan nggih kedah sabar, kedah telaten menawi ngantar putrane ngaos dhateng madrasah menika. Nggih, keranten suatu saat harapane panjenengan nggih dhateng putrane panjenengan nggih. Mila panjenengan ingkang sabar, ingkang telaten. Enten suatu kaidah nggih, subhanul yaum rijalul khut. Nggih. Pemimpin masa depan nggih. Suatu saat pemimpin masa depan adalah nggih, pemuda hari ini. Dados putra putri panjenengan mulai dari tingkat TK, SD, ingkang saumuran SD niki nggih ingkang telaten. Menawi rodok nglindor nggih dioprak-oprak nggih, diterne ngaji nggih ingkang telaten niki. Pramila nggih kanthi kesabaran para dewan asatid nggih niku luar biasa nggih. Nuwun sewu ibu-ibu nggih. Menawi ngulang niku nek lare walit-alit niku ngulang niku setengah momong. Terus nek sik kelas TK niku biasanya sing telaten putri-putri. Lek Pak Mahmudi mungkin pilih bagian sing rodok gede. Biasanya sing putri-putri. Terus nek putri-putri niku telaten. Keranten nggih napa nggih setengah momong. Lek sik alit-alit ngene iki setengah momong. Benten nek pun rodok gede didik niku pun kena diomongi nggih. Umpama gudrian niku diomongi pun kenging. Tapi nek sing alit-alit niku nggih setengah momong. Terus nggih luar biasa niki nggih para dewan asatid asatidah wonten ing madrasah diniyah mriki nggih. Mugi-mugi sedanten pinaringan sehat wal afiat putra putrine panjenengan ing tembe wingipun dados putra putri kebanggaan tiyang sepah, dados putra putri ingkang sholih lan sholihah, Allahumma amin ya rabbal alamin. Ing salajengipun keranten ing menika wekdal nggih taksih wulan Syawal walaupun pun meh akhir kanthi cocok kalian adicara ing dalu punika halal bihalal
minangkani pengurus Nahdlatul Ulama ranting Desa Joho, kula ngaturaken janallahu minal atina wal faizina wal makbulin. Nggih, mohon maaf lahir dan batin atas segala kekhilafan kula dalah panjenengan sedaya. Mugi-mugi sabur lan mugi-mugi sedaya kekhilafan kula lan jenengan sedaya menika istilahipun nggih saling sepuro sinepuro, saling memaafkan di antara kula lan panjenengan sedaya menika mboten wonten dosa utawi mboten wonten hal-hal yang berkaitan dengan kekhilafan. Terus kita saling maaf-memaafkan. Mbok menawi mangke pengurus NU nggih pas rikala safari Ramadan nika nggih wonten kekirangan utawi wonten kekhilafan angin matur wonten ing jamaah pas nalika safari Ramadan nggih. Pramila kula ingkang kapatah dados ketua utawi sesulih saking kanca-kanca pengurus NU nalikanipun safari Ramadan dumateng panjenengan sedaya nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Ing salajengipun nggih adicara ing dalu punika monggo mangke kita mirengaken nggih dawuh-dawuh saking panjenenganipun Al Mukarram Romo Kiai Samsudin Al Faiz saking Watulimo. Panjenengan midhangetaken punapa ingkang mangke dipun dawuhaken mangke. Mugi-mugi adicara ing dalu punika berjalan dengan lancar lan sedaya ingkang sampun hanyeng kuyung Pak Puji Barata matur nuwun sanget sampun live tentunipun menawi boten saged hadir menika saged mirsani wonten ing channel YouTube Puji Barata lan dipun suwun mangke nggih saling komentar utawi napa Pak Puji namine niku like nggih nggih niku gen nambahi rame channele Pak Puji nggih. Mekaten Bapak Ibu ingkang saged kula aturaken sepisan malih ngaturaken agung panuwun dhateng keluarga besar Madrasah Diniyah Hidayatul Mubtadiin ugi sedanten para jamaah sedusun Weru. Mugi-mugi adicara pinaringan lancar lan pinaringan barokah manfaat fidini wa dunya hatal akhirah. Allahumma amin ya robbal alamin. Saking kula kathah kekhilafan anggen kula matur nyuwun agunging pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Usana akhir kalam ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.